Langsung diserbu. Wong akeh. Bajing kok wong akeh lek. Sapa iki Mas Wahyu. Ya. Iki Mawan. Iki sapa iki? Wah iki master e. Iki jawane iki. Oh iki ome Bima, ome master Bima. Sing gitu lho. Painang tuh. Wala, lek dari ono. Wah iki nganu iki si datang. Datang piye wah. Main ra lek. Main terus iki. Nanti poin wo. Ketekon lawan kan bar ngisuli. Wah, ngeri. Tok polo berarti doan kae. Tok nguntul doan iki. Oh. Piye iki? Kalaro. Karang enake. Kalah. Piye, Cung? Kita mulai wae kanu. Iki paine iki, lho. Buka. Oh, ngerti nol-nil. Lho, tidak buka. Apa iki iwake? Oh, patinan. Sogo. Sogo apa? Sogo cilik. Sogo cilik. Keting. Oke. Gus mager kok gede mau Gus. Dah. Mulai lah, ngantuk wis jare. Sik dilit to ya, ora iso ngantuk. Ya santai-santai. Nah, iki kaya anu tenan, kaya apa jenenge? Kaya pasiran. Ngeri tenan. Metromi lho. Iki. Pak Awang, pantauan langsung dari Kali Code, Pak Awang. Monitoring. Ini para angler-angler ngoto mulai beraksi. Omeno piye omeno? Heh? Oh. Kaman tengene mamanya. Masuk kaya anu bojor. Nyetrum. Ora nyampah, aman. Oh, sampah nyaman. Blender ngidul, angin nol. Ombake nganu alus. Energine di tenan iki. Wah, kene iki angker ya padahal. Oke. Tek wae. Wo, sakmono iki, Lek. Masawe nyawane ya. Undi wo yo, Kon Mas Wawan ming bagian ketno ming bagian ngical-ngicul ya, Lek. Oh, Lek. Mas Wawan bagian ngical-ngicul iki ketno. Oh. Gertakan ngicul iki, Lek. Wah, Jan. Abang iki, Gus. Dhewe gancet iki abang. Barune tak centel mau. Jan nyenengke tenan. Sombong ya. Modal nganggo ndol iki. Heeh. Jangan ngompleh. Mau ki ora tau kena sendal. Nyenengke tenan.